Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula, kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ukhliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati ninjing kang kawula muliakan. Wabil akhos dumateng Al Ustad Agus Susilo ingkang tansah kula hormati ninjing kang kula takdimi. Wabil akhos dumateng Al Ustad Zainurdin saha Al Ustad Nur Sidik ingkang tansah kula hormati ninjing ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para romo kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing RW 2 Kelurahan Tepong Lor ingkang boten waget kula sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang taat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Tegal Barat. Wabil akhos dumateng Bapak Babinsa Babin Kamtibmas saking Koramil Labodene saking sektor Kecamatan Tegal Barat ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng Bapak Kepala Kelurahan Tebong Lor ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliakan. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Nur Rahim dan seluruh keluarga besar Sahibatul Jannah Majelis Dzikir dan Serakal Rahmatullah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge 2 jam yang luar biasa semangat. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena kelambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya panitia Sahibatul Jannah ugi keluarga besar Majelis Dzikir dan Serakal Rahmatullah tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kelurahan Tebong Lor, pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat. Wabil akhos dumateng GP Ansor Pemuda Karang Taruna Linmas teng Tebong Lor, Jamiah Maulid Simtuturor, Ibnu PPNU Remaja-remaji Ikatan Masjid Musola wonten Tebong Lor ingkang kula banggaken. Mboten supe para agnia dermawan donatur khusus saking seluruh keluarga besar Jamiah Sahibatul Jannah, ugi dumateng keluarga besar Jamiah Majelis Dzikir lan Serakal Rahmatullah. Mudah-mudahan para agnia donatur diparingi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dzurriyyah soleh solehah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang duduk praktis, bokonge nglemprak, sikile atis, ora keduman snack jajan, ora keduman kursi panggonan, muga-muga kebagian kerahmatan, kebagian keselamatan. Bebasan setan ora bakalan doyan, dedeme terandulit malampir mampringi pleteraklet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, pengajiane tuntas, ketua panitia njaluk diambung. Sedaya para tamu undangan yang berdiri ngadeg imane sing jejeg, sing lenggang gleasa sing ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunan ilang wudune, sing lara mata ilang. Ilang larane, kabar yang sehat walafiat, diparingi ghirah semangat ibadah, Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, ma'al muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken, innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ternyata Gusti Allah menilai manusia tidak melihat harta bendamu. Nyong direwangi jawabmu kaya kuwe, Bu. Tak ulang maning. Ternyata Gusti Allah tidak menilai manusia saking harta benda, banda dunia, derajat pangkat, bentuk rupa. Aja gugupan. Ternyata Gusti Allah nilai menungsa niku melihat hati nurani, amal ngibadah, lan iman takwa. Ternyata Gusti Allah meriksani menungsa niku saking hati nurani lan amal ibadahe. Ternyata niki jamaah Sahibatul Jannah plus keluarga besar Majelis Zikir dan Serakal Rahmatullah niki adalah panitia dadakan yang padahal asline panitia nggone nanggap mumpuni wis nunggu 2,5 tahun, guys. Tepuk tangan dulu dong. Ning jebule ternyata Sahibatul Jannah waktu lagi nanggap ngelamar mumpuni maring Cilacap kana asto kanan kiri tangane gelangan kabeh, malah maune. Jebule bareng ketemu saiki Sahibatul Jannah kuwi nggone gelangan wis mandan langka. Jebule ternyata karena niki danane pengajian dadakan, wingi gelangi ibu-ibu Sahibatul Jannah jadi nembe didol disit nggo nambahi modal nanggap mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Artinya apa? Niki cuman beberapa RT dari dua majelis taklim saged mengadakan pengajian semeriah ini. Tarup layos niki anak 4 titik sampai 5 titik karo sound sistemnya dilayosi. Saking dene wis siap nanggap mumpuni nang musim udan. Wah, mangkene iki pas menggo kowe nang kono nyong batin. Ya Allah, ki sing gawe konsep pengajian kok layose nang pinggir bolong tengahe. Tak pikir-pikir ki panitiane nganggo konsep roti donat ki. Roti donat kan bolong tengahe. Ya, Bu, ya. Lah, akhirnya tak pikir-pikir jebule saking percayane karo rahmate Gusti Allah, masa iya kita diparingi nikmat, diparingi rahmat oleh Gusti Allah nganakna pengajian rong majelis taklim kok ora bisa? Asal niate apik, Gusti Allah mesti bakal nulung wong-wong sing tujuane apik. Allahumma. Tepuk tangan disit nggo MDS karo Sahibatul Jannah sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ki ketara utange akeh. Ya, muga-muga rezekine sing barokah, rezeki sing nggo sangu ibadah. Amin Allahumma. Mulane nyong dadi kemutan biyen Nabi Ibrahim alaihissalam ketika suaranya beda ya. Kayangnya merga mau dan ya, Bu. Kawit jam pinten deprong lorudan? Kawit isuk nganti niki nyong tegak. Nyong bareng tekan nang kene tebluk, alhamdulillah langsung terang. Jujur bae ya, pancen alhamdulillah nyong ki ndek kemampuan bisa ngendek udan. Guyone rasa ngece ya. Ini ngomong temenanan. Nyong jane bisa ngendek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Pas lagi udan deres, mau nang ngarep masjid ana bapak-bapak ngucap kayak iki. "Oh, Pak Nur Rohim karo Pak Selamet nanggap Mumpuni malah udan." Ketara ge Pak Selamet kelalen ora balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan, ora nana urusane karo sempake Pak Selam. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Karena Allah gene ngendikaaken wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan, gawa gawa barokah. Mulane pengajian hari ini nyong dadi kemutan biyen Nabi Ibrahim alaihissalam ketika ngajak Namrud, ya kuwe Raja Namrud kon iman karo Gusti Allah, nanging Raja Namrud berulang kali menolak, sing akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam nganggo trik sing cerdik. Ketika Raja Namrud lagi pada berpesta ria karo bala tentarane, Nabi Ibrahim alaihissalam diam-diam manjing maring kerajaane Raja Namrud karo gawa kampak. Ibu tahu kampak? Kampak nek cara Cilacap arane prekul. Cara gini sami mawon, prekul wadung ya sejenis, cuma gedene beda. Cara kene prekul apa kampak? Kampak napa prekul? Oh, prekul beda karo kampak. Kampak sing cilik, prekul sing gede. Oke, prekul sing mantep gede. Diam-diam bareng Raja Namrud lagi berpesta ria karo bala tentarane, Nabi Ibrahim alaihissalam maring gone kerajaannya Raja Namrud karo gawa prekul, gawa. Ternyata prekule kanggo ngantemi sesembahane Raja Namrud, ya ke patung-patung berhala, gambare sapi-sapi. Ternyata kabeh patung berhalane Raja Namrud diantemi, dihancuraken nganggo prekule Nabi Ibrahim. Tapi ternyata bareng wis hancur kabeh, diluwi patung berhala paling gede gambare sapi. Ternyata sing gede dewek ora dihancuraken, kanggo ngalungaken prekule maring patung sapine kuwi mau, sing akhire Raja Namrud menika tesih berpesta ria, Nabi Ibrahim alaihissalam sudah melarikan diri umpetan nanggone RT 1 Debong Lor. Ternyata setelah Raja Namrud selesai berpesta ria, manjing maring kerajaane kaget bukan main, karena ternyata patung-patung suci sesembahane dalam keadaan hancur berkeping-keping, sing akhir Raja Namrud ngucap, Mesti ge polahe Ibrahim ge. Nek kudu Ibrahim, sapa maning? Wong sekelurahan Debong Lor kene sing sengit karo nyong ki mung Ibrahim tok maring nyong. Anggar carane ge ge Ibrahim wis ora kena diajak kompromi maning. Prajurit, goleti Ibrahim nganti ketemu. Nek wis ketemu, mbuh mati mbuh urip, gawanen maring kerajaan kene, kita hukum bareng-bareng karo kelakone Ibrahim. Prajurit jawab, "Nggih, sedika dawuh, dawuh, dawuh Raja." Tenanan prajurite Raja Namrud goleti Nabi Ibrahim alaihissalam. Digoleti nanggone desa Kupu Adiwerna ora ketemu, nang Dukuturi kana. Nang Dukuturi ora ketemu. Endi sih Dukuturi? Nyong kan di warga Kota Tegal, Bu. Angger salah nunyuk ya wajar. Digoleti nang Dukuturi Adiwerna ora ketemu. Digoleti maring Pacific Mall kana ya ora ketemu. Nyong kan ora ngerti arah. Terima kasih sudah menunjuk daerah kana. Digoleti nang Pasifik Mall ora ketemu, bareng ketemu Nabi Ibrahim alaihissalam lagi umpetan nang ngisor wit pelem RT 1 RW 2 Kelurahan Depung Lor, lagi umpetan nang ngisor wit pelem. Akhirnya Raja Namrud karo prajurite gawa Nabi Ibrahim alaihissalam maring kerajaan Raja Namrud, langsung dihukum dengan cara disidang dingin na Raja Namrud. "Ibrahim, delengen ki patung-patung berhalane nyong rusak parah, hancur ora karu-karuan, ki mesti kelakuane kowe." Ternyata Nabi Ibrahim jawab, "Raja, nek sampean disebut raja kok asal nuduh, isin karo statusnya sampean. Jenenge raja kok ora adil nemen. Ditelusurin dingin, siapa sing marakna patung-patungnya sampean hancur?" Raja Namrud jawab maning, "Ibrahim, wong sekecamatan Tegal Barat sing ora seneng karo nyong kuwi mung kowe tok, Ibrahim. Nek duduk kowe, sapa maning sing ngancurna patung-patunge nyong?" "Oh, kayak gie, Raja Namrud, ke patunge sampean hancur, ke sing gede dewek malah sing utuh, malah kalungan perkul. Jajal ke sing gede dewek ditakoni. Bisane sing cilik-cilik hancur nang apa? Jajal mana ditakoni." Ngarang maning kok Ibrahim. Ana patung-patung kon ditakoni ora bisa jawab. Lah gue ngerti. Lagi patung baik. Sampean ora bisa maringi kehidupan karo patung. Sampai patungnya ya ora bisa mai rezeki karo sampean. Kenang apa disembah kawit mien? Nyong kan wis ngomong, ayo bareng-bareng karo nyong berjuang ibadah nang dalane Gusti Allah. Ternyata Raja Namrud makin jengkel. Akhirnya Raja Namrud memutuskan kepada prajuritnya untuk menghukum Nabi Ibrahim alaihissalam dengan cara dibakar hidup-hidup. Langsung gawe api unggun nanggone lapangan Uruk RT 1. Sing lapangannya bosok banget ye. Gawe api unggun yang ternyata api unggun ki arepan nggo menghukum Nabi Ibrahim dengan cara dibakar hidup-hidup. Ternyata bareng api unggunnya disiapakan, bareng disumed. Sumed apa suled? Sulit apa sumed? Suled. Cara Tegal disuled, nek cara Cilacap disumed, mereka disuled. Bareng disuled. Tegal kan biasanya nganggo kol-kol kubro. Bareng disuled. Genine niku nek kene geni apa? Engko disit, geni ya geni. Bareng genine wis disuled, bareng kaya gue apinya berkobar-kobar. Berkobar-kobar cara kene apa? Apa? Ah, pada mulad mulad. Wis saking gedene, nek mulat-mulat ya ora gede. Wong anu api unggune ben nang tengah lapangan huruf. Bareng disulet mulad mulad. Bareng kene mulad mulad. Nabi Ibrahim alaihissalam wis arepan dicemplungna aring gone api unggun, tapi ternyata tentarane, prajuritnya Raja Namrud ora kuat saking gedene kuwi geni nggone mulat-mulat, akhirnya menyiapkan plinteng. Ibu tahu plinteng? Plinteng niku ketapel, ketapel. Ketapel cara kene apa ya? Apa? Panahan. Panahan. Nek panahan niku kan biasane nganggo anak panah, bentuke sing nggo nyucrukna gue dawa lenceng lancip ujunge, gue panah. Nek nanggonku ketapel, gue plinteng. Sing biasane sing ditarik niku nganggo karet panjang utawi nganggo pentil. Lajeng sing nggo mbalangna gue kerikil cilik. Arane ketapel, cara Cilacap plinteng, cara kene panahan. Oh, ora kreatif kue. Nek nanggonku panahan karo ketapel ya beda. Arane panahan ya anak panah sing busure kenanggo nunyuk nunyuk. Kenanggo nusuk wong nganggo anak panah arane busur. Nek ketapel cara nggone nyong plinteng. Plinteng. Iku kudu hati-hati ngucap plinteng. Kudu banter, plinteng. Belajar karo wong Bali kana. Nek wong Bali manggil bapak-bapak dengan panggilan bli. Tulisane B terus L njur I. Bli. Nek alon pelan-pelan dadi beli. Kudu banter bli ke wong Bali. Nek ngucap plinteng kudu banter plinteng. Soalnya nek alon bahaya. Plinteng. Bareng prajurite Raja Namrud gawe plinteng gede utawi ketapel utawi panahan cara wong Tebong Lor, Nabi Ibrahim ditokok tengahe ketapel, njur Nabi Ibrahim dimencolotkan. Ya dimencolotkan. Apa? Nek dilempar ngapain gawe ketapel? Mau dilempar kan langsung dibalangna, diuncalna. Berarti nek nganggo ketapel kan dimencolotkan. Bahasa Indonesia apa kuwe? Ah? Ora dilempar. Ah, sing tepat nganggo bahasa dilontarkan menggunakan ketapel. Cara pas ya dimencolotkan. Bareng Nabi Ibrahim dimencolotkan maring kobaran api, ternyata semua yang namanya hewan nangis kecuali cecek. Apa, Bu? Cecek malah ora nangis. Cecek kuwe malah guyang-guyu. Ceceke guyang-guyu, Nabi Ibrahim arepan dibakar, malah sengaja ceceke kuwe nyebuli geni supaya genine nggone mulad mulad tambah gede. Arane cecek paling kan sejentike pak polisi, Bu. Cecek nyebul geni, pernah weruh ana cecek nyebul? Ora nana babe. Tapi dengan cara cecek nyebuli geni supaya geni neng gone berkobar-kobar tambah gede, kita ngerti berarti cecek nang pihake siapa, belani siapa, dukung siapa, kita ngerti. Oh, Nabi Ibrahim arep dicemplungna maring geni mulat-mulat kok malah cecek yang guyang-guyu. Tapi diantara kewan-kewan sing pada nangis, kebingungan Nabi Ibrahim alaihissalam arepan dibakar, ana kewan kepingin nulungi Nabi Ibrahim, namanya manuk emprit. Manuk emprit iki kepingin nulungi Nabi Ibrahim alaihissalam dengan cara kepingin ngidemaken geni sing mulat-mulat, dengan cara manuk emprit niki mabur maring danau, nyedot banyu disimpen nang telih, bareng mabur maning maring tengah kobaran api, banyu sinang telih disiramna maring gone geni sing mulat-mulat. Mak cerit ya cerit kan manuk emprit paling sejempol lepak tentara. Berarti kan cerit. Nek cerut engko dadi manuk emprut. Nek ceret dadi manuk empret. Kena cerit mulane dadi emprit. Gara-gara awal mulane manuk emprit mabur maring danau, mundut banyu siramaken maring geni mak cerit, mundut banyu maning maring danau siramna maring genine maning cerit. Wis bae cerat cerit cerat cerit nggih, Bu. Jenengan ping guyu. Ceceke melu guyu, Bu. Ning ceceke nggone guyu niku guyu ngece. Nek jenengan guyune kan guyu takjub. Ana kewan kok pinter nemen. Berasa kemanusiaan kepingin nulungi Nabi Ibrahim alaihissalam. Sing akhirnya cecek guyang-guyu ngece karo emprit. Walah emprit, emprit. Kowe kuwe mung kewan cilik. Lah kok arep ngidemaken geni sing mulat-mulate begedene luar biasa. Kowe mbok nganti tekan dina kiamat, ora mungkin sidem kowe geni. Mene, jagong nang nyong sebelah kene. Kita nonton bareng-bareng Ibrahim alaihissalam arepan mati geseng rumpeng dadi areng. Ora usah mawi dadak nulungi Nabi Ibrahim. Begitu kata cecek. Apa jawaban emprit? Eh, cek cecek. Nek sampean perintah nyong kon ngacak kewan cilik, sampean pun semana uga. Sampean malah mung sejentike menungsa. Lah kok kawit mau nyebuli geni supaya geni ngombakan Nabi Ibrahim tambah gede. Gusti Allah ngerti sampean nang pihake sapa, nyong nang pihake sapa, Gusti Allah ngerti. Walaupun saenceritan banyune nyong nganti tekan dina kiamat ora bisa ngidemna geni kesi lagi mulat-mulat, tapi Gusti Allah ngerti nyong belani sapa, nyong dukung sapa. Begitu kata si emprit. Dan ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam tetap manjing maring gone geni sing mulat-mulat, dan ternyata geni sing mulat-mulat kuwi mau oleh Gusti Allah dipun dadosaken kaya dene adem es, dan ternyata mboten saged bakar Nabi Ibrahim alaihissalam. Saking cerita niki tentu tanda-tanda kekuasaan Allah, mukjizat Gusti Allah karo Nabi Ibrahim, tapi sing tak pundut kesimpulan adalah emprit walaupun manuk cilik ternyata niate apik, sak ceritan banyune tekan akhirat Gusti Allah ngerti manuk emprit nang pihake sapa lan belani sapa. Mulane maaf-maaf ke ana pengajian geden-gedenan kayak iki, sing duwe duit silahkan bantu pengajian karo duite, langka duite silahkan karo tenagane. Duit ora kuat, tenaga ora mampu, silahkan donga sing apik. Apa, Bu? Donga sing apik, ngucap karo panitiane, "Pak, nyong ke wis tua, ki paceklik, langka duit." Tapi ternyata RT 1 arepan nganakna pengajian nanggap mumpuni, nyong bisane mung donga apik, moga-moga ngesuk panitiane sehat kabeh, diparingi istiqomah, wargane sing gelem sedekah diganti rezeki sing luwih akeh. Nyong bisane mung dongakna sing apik. Donga apik pun niki termasuk emprit, walaupun mung secrit gone donga, tapi dongane sae niki teng bagian bab sing sae, dukung barang sing apik, termasuk berkontribusi ono pengajian. Sampai jenengan ora melu urun tenaga, ora melu urun pikir, ora urun duit, tapi rawuh teng mriki dari pengajian ini termasuk berkontribusi. Jenengan bela sinten Gusti Allah ngerti, jenengan nang pihake sapa Gusti Allah nggih pirsa. Maka alhamdulillah nikilah masyarakat RT 1 semangat pengajian pertama dalam rangka Isra Mi'raj Rajaban, tapi nang bulan Syaban plus menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Alhamdulillah. Lanjut nggih, Bu, diterusaken nggih, Bu. Sampai jam pinten ngajine? Jam 5 sore. Masya Allah, munggah jam 2, pragate jam 5 sore, berarti ngajine 3 jam. Ya Allah, iku arane gragas. Ya, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Niki kula nampi titipan amanah saking panitia. Sebab amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni, oh, kayak surat cinta. Sing gawe ke ketua panitia ge, Pak Nurrohim ge. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Dan ini namun ya. Kami keluarga besar Jamaah Sohibatul Jannah, jamaah pengajian Senenan ibu-ibu RW 2 dan keluarga besar Majelis Taklim lan Majelis Dikir Serakal Rahmatullah telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni 2 tahun setengah. Kawit tanggaku meteng babaran sampai meteng maning. Meteng babaran nanti meteng maning gue. Ini menunggu 2 tahun setengah. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi, nah ini bahasa asli Debong Lor ya. Merewangi kemaslahatan Majelis Taklim Sahibatul Jannah dan keluarga besar MTS Rahmatullah, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue, cuma kebablasan gue maca. Bu, Bu, saya yakin warga Debong Lor ge wonge mandiri-mandiri. Ora diundang pengajian mangkat dewek, ora keduman kursian jagong dewek, ora kebagian snack ya jajan dewek, ora keduman panggonan delosor dewek, mengko ngantuk ya sing atine panas ya ditanggung. Aku pinter-pinter jenengan. Tapi dinten iki jenengan arepan diajak sedekah. Kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas napa mboten? Saestu. Temenan. Panitia sudah siap kotak infak? Sudah. Mriki naik satu kotak infak teng panggung. Akan saya mulai dari Mumpuni. Mumpuni nggih kedah melu sedekah. Maka nek mumpuni ora sedekah, jare mumpuni jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Niki asistene kula. Nggih, tambahi niki. Siap. Apa? Jarkoni, mulane iki diomong iki ya. Ki sing nyemplungna sedekah asistene nyong. Walaupun asistene nyong sing nyemplungna duwite, tapi kan duwite duwite nyong. Entek kowe ngerti dingin wek dikirane nyong jarkoni, sudah dimulai dari saya. Jenengan persiapan ngerogoh dompet. Sing ora gawa dompet utang dingin karo sebelahe. Besok gampang disarutangi. Ya maaf maaf, Mas Tato tung sing gelange selengan nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Ya sedekah 2000 kebangetan, isin karo wudele. 2000 disolasi maning. Sesuai kemampuan, sing sugih ya sedekah, umume wong sugih. Nggih, Bu, nggih. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi insya Allah akan dimanfaatkan untuk kemaslahatan Jamiah Sohibatul Jannah dan MTS Rahmatullah. Nggih, Bu, nggih. Monggo sinambi maca dongane bulan Syaban, kotak infake keliling, silakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana, wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sareng-sareng, Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna. Sareng-sareng, wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Siji wangi jeneng Nabi saweg sarean, mara mara kanan para utusan, rupane Jibril, Mikail lan liyane, gawa buraq putih kang bagus rupane. Irma, Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab Sya'bana balighna Ramadana. Sya'bana balighna Ramadana. Linjengan Nabi nitih marang buraqe, Jibril Mikail ngapung sakiwa tengene. Linjengan Nabi minggah langit saf 7, Adam, Idris, Nuh ning kono padha ketemu. Irma, Allahumma barik fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab Sya'bana balighna Ramadana. Sya'bana balighna Ramadana. Satu. Suta welas asihe Gusti limang waktu tekan saiki. Wah, Allahumma barik لنا في رجب. اللهم barik لنا في رجب. Sya'bana. وبلغنا رمضان وشعبان وبلغنا رمضان. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Jebule wong papat ya tetep muni ya niki ya. Jenengan ditinggal kancane. Ya Allah, nje niki karena wong papat sing nyambet gawe tek sawer nggih. 200.000. 50-50 nggih. Matur nuwun ya. Ben sing liyane ora usah diwai ya, Mas ya. Men ora usah diwai. Lah, nyambut gawe durung pragat wis ditinggal bubar. Akhirnya solawatan yang dadak. Oh, panggungnya panambrek. Oh, dadi dilong. Ya, wis ge jenengan papat benang kene ora apa-apa men. Sing liyane ora usah diwai, Mas. Jenengan tok kowe. Ora apa-apa rezekine anu nggone jago nang pinggir dhewek sih ya. Oh, dadi ki panggungnya panambrek. Ya ngajine ora sesuwi-suwi ki, Bu. Ya jarene kan panggungnya panambrek. Dalam ya berarti kan kinyo nang kene dikorbane kinyo. Nggo kelinci percobaan kiye. Jajan nggo ngadeg mumpuni karo sing 8 liyane kowe kuat apa ora kan nggo kelinci percobaan nyong kiye. Ya. Nyatane mungkin karena lapangannya lapangan uruk anyar. Terus niki ada beberapa ganjel sing kirane merosot merga lunyu. Ane pantesan bener ki sikile tepak ora nganggo sandal kabeh ki ya. Ngerti ki nyong. Nyatane nganggo sandal malah sandal jepite keri pedhot sekalian ya, Bu. Ya. Wis disyukuri kabeh. Inilah kami keluarga besar Sahibatul Jannah dan MDS Rahmatullah di segala keterbatasannya ditulungi karo Gusti Allah pengajian sesukses ini. Tepuk tangan dulu nggih 2 jam iya niki, Bu. Iki jamnya ibu-ibu karo jamnya bapak-bapak semangat luar biasa. Lah mangke niki kotak infake insyaallah nggih kemaslahatan sedanten. Monggo niki ngajine dilanjut, kotak infake tetep jalan supaya ngajine saged efisien waktu. Nggih Bu nggih. Allah pun janji kalian jenengan. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wong sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule 7, bareng wis tukul 7 setiap tangkai cabangnya 100. 100 ping 7 sama dengan 700. Esi malih ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kangge sinten kemawon ingkang seneng membelanjakan hartanya teng dalan sing diridhoni Allah. Hari ini jenengan sedekah berupa uang, nanti Allah mengembalikan kali jenengan boten bentuknya duit malih, tapi ganti saking ngarsane Allah berupa badane sehat, sehate wal afiyah, putra putri soleh solehah, bersemangat nglakoni ibadah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni keluarga, diguyub rukuni tetangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak bala narik rizki, rizki ingkang beto manfaat maslahat ugi nambahing barokah. Maaf ya Bu ya, anu wis ning kana wis payu rapi nah masih kanak-kanak ya Bu. Kanak-kanak apa kawak-kawak? Niki saking semangate ngajine ya Allah. Ki nembe ana ki pengajian Bu Nyai deleweran keringete sampai mblobor celake ya ki ki. Nikmat banget niki soalnya arepan udan ora sida, ora usah kipas anginan sementara ora usah. Ki kuatir nambahi kipas angin malah nambahi beban nggih. Ya nek ambruk ora masalah tapi kan melas sing duwe panggung barang. Udane pun kawit wau dalu nggih. Wis diparingi murah kabeh karena manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mudah-mudahan sampai punah acara lancar, manfaat, barokah. Allahumma. Lanjut. Terus mulane ikilah yang membedakan mana menungsa, mana kewan. Sebab ad-dinu huwal aqlu. La dina liman la aqlalah. Agama adalah akal. Tidak dianggap beragama orang yang tidak menggunakan akalnya. Maaf, maaf, jujur mawon. Rata-rata panitia pengajian nanggap mumpuni nunggu niku sekitar 2 sampai 3 tahun. Soalnya gara-garane nek boten musim pandemi corona nggih, paling-paling pol paling dangu nunggu niku setahun lah, Pak. Rata-rata 6 sampai 8 bulan sebelum badai corona menerjang. Tapi setelah corona datang, jadwal niku jadi nggak karu-karuan. Yang harusnya kebagian 2020 karo 2021, karena sebab corona ora kumpul-kumpul pengajian, akhirnya yang 2020 karo 2021 jadwale maju ana ing tahun 2022 sapiturute. Akhirnya sing daftar nang 2022 kebagian 2024 karo 2025. Lah, termasuk dina niki niki. Dan nun sewu pangapunten, kami nggih bijaksana, pengajian jenengan kok wis booking teng kula. Kirane maaf nggih sing booking saking suwene nunggu mumpuni, kadang-kadang maaf urung dilakoni tiangin pun sedo dingin. Biasanya rata-rata karena nadar wis sepuh mriangen kepingin nanggap mumpuni sampai ternyata kapundhut teng ngarsane Allah, wonge ternyata wis nanggap, wis booking wektu, jebret durung dilakoni wonge wis sedo dingin. Saya bijaksana. Ketika harapan dilaksanakna apa orane wong sing bersangkutan iku meninggal dunia, saya bijaksana, monggo kerso, tapi nggone ngabari aja mendadak. Seringe panitia, maaf maaf niki nun sewu, seminggu dihubungi ora bisa panitiane. Jebule ternyata bareng hari H pas dinane panitiane telepon, "Ngapurane, Mbak, mumpuni iki pengajiane ora sida, sing nanggap wis mati." Segampang itu nggone ngabarin dadak. Tapi giliran kula umpamane niki, "Mbak, mumpuni ora bisa pengajian nang kono," kurang 3 bulan ngabari, panitiane wis ngomehi ganyami mumpuni. Kebalikane nek posisine kula. Posisine kula ya bingung, Bu, karepan kepimen maning sing nanggap wis mati dingin. Ora bisa tanggung jawab masa kene nyong maksa-maksa. Tapi giliran kula sing duwe hajat, contohnya wingi acara mantenan pengantenan. Nyong nikahkan nomor 28 tahun hampir jadi perawan mepet. Ora pacar-pacaran nyong, langsung beras-beres bae kowe. 28 tahun wis lagi bandreng-bandrengi kowe. Ayo wedhus pe bandreng. Ora pacar-pacaran. Kawit mulai kula ditembung sampai ijab kabul 6 bulan. Tapi dari khitbah lamaran menentukan hari ijab kabul itu cuma 2,5 bulan. Dan ternyata karena dadak panitiane tak kowe ngerti, ki dina ki sampean pengajiane ketabrak mumpuni pas ijab kabul. Masa yang gene bar ijab kabul terus pengajian ya ora pantes kan, kepengin ngicipi malam pertama barang. Ki ngapurane pengajiane sampean kegeser, arepan geser monggo, atau menawi badhe diganti ustadz liyane nggih silahkan. Tapi ternyata rata-rata panitia ngucap ngabarin dadak kurang 1,5 bulan, golek kiai ini gantine ku angel. Lah, siapa sing kepingin mau nyoba ngerti harapan bojo barang? Karena panitia ini ngucap nyong nunggune 3 tahun ki ben bisa nanggap mumpuni, nyong jawab, lah nyong kepingin rabi nunggune 28 tahun jajal. Suwen sapa? Setelah kula pengajian, Bu, mulai kula ngaji ceramah niku kawit umur 8 tahun, dugi sakniki alhamdulillah kula belajar bijaksana, belajar dewasa temenanan. Belajar menghadapi wong sing sepirang-pirang keadaan. Ternyata Pak Babinsa, Babin Kamtibmas, Pak Kiai, Pak Ustadz, desa Mawacara, beda desa beda adatnya. Wingi kula ngaji nang desa Bedug, Kecamatan Pangkah Barduhur. Sing penting nyong kan nglakoni walaupun ora ngerti arah nang kene. Lor ngendi lor? Lor kana. Kidul. Artinya ki ceramah madhep ngetan. Oh ya, pinter panitia, neng ngajine sore ya panggungnya madhep ngetan. Ben kiai ora nampak srengenge. Berarti beduk nggak nah? Ngaji nang beduk wingi bar duhur, masya Allah. Nembe anjuk, nembe tekan. Pura-pura ditakoni, "Pimen kabare, sehat mumpuni?" Kudune nyong tamu kan ditakoni kaya kuwe, Bu. Minimal basa-basi kaya kuwe lah. Nembe grok burung ngambekan nyong. Wis diajak foto-foto, Bu. Ruangannya paling 5 kali 4 meter. Wong enggane 62, jaluk foto kabeh. Ana sing mungkin lagi meteng, ki lagi meteng, ki lagi ngidam. Karena sing jaluk foto kalau salaman, ih ketemu maning ya, mumpuni ketemu maning lah. Nyong bingung mana iki ketemu nang ngendi jan jajal. Ya ingin apa girikan, ingin apa girikan mumpuni. Lah wingi kapan? Tahun 2022 lah, 2022 ku wingi. Urung ngambekan nyong. Jane tahu aja pirang-pirang, tapi urung ditawani kepancal dingin kowe. Wis dilangkai, ana sing mlayu, ana sing mepet lah, ana sing nyekel gulu, ana sing nyekel lengen. Sewernane kuwi nang beduk nyong batin ki ben nembe beduke urung dikentongi. Nangger dikentongi kaya ngapa ramene. Tapi nyong ngaji maning ki esi nang Tegal, mau isuk nyong ngaji nang Suradadi. Desane ngaji nang Suradadi. Desane iku desa apa mu ya lalen? Zaid. Desa Karangwuluh. Desa Karangwuluh melune Kecamatan Suradadi, perbatasan karo Tarub, karo Tarub, Bu. Nyong ngaji nang Suradadi, kan si Tegal Suradadi ya, Bu. Alah ya Allah, beda nemen adate karo kene. Nang kana ku ya, Bu ya. Ya mandan bingung, apa karena ki sebab beda kecamatan, beda adate. Nang kana ora ana wong njaluk foto, nyong teka diparingi bugis nyong. Keprimen kabare, Mbak Mumpuni, sehat? Nyong rasane ki dening Suradadi planet ngendi ki ya? Beda dening karo kecamatan Kota Tegal barang ki beda adoh. Anu, kepimen Mbak Mumpuni kabare, sehat? Jenengan nembe perjalanan pengajian saking pundi? Nyong isi bingung ki wong Tegal asli apa udu jane. Nanti nyong takon, "Jenengan asline pundi, Bu?" "Ya mriki kula Suradadi mriki." Beda nemen. Akhirnya kula belajar. Beda daerah, beda adatnya, sehingga kula belajar sekabehane pembelajaran. Di antaranya adalah hari ini kula belajar bagaimana masyarakat wonten ing Debong Lor khususnya RT 1 niki ngontenaken pengajian, kenapa disokna nanggone lapangan uruk. Mambengi kudanan ke teles kabeh kaos kaki nyong seklambi-klambine merga karpete ki teles. Ora masalah. Kula niki belajar menyesuaikan. Nang daerah Sunda kula rakitan sedidik nganggo bahasa wilujeng sumping, kumaha daramang? Ah, muhun muhun. Abi teh tiasa bahasa Sunda, tiasana cuman salit-salit wungkul. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Kula belajar sedemikian rupa, napa malih makin niki sajane wonten sambutan panitia dan sambutan lurah. Tapi karena memang jenengan nunggu wis suwe, apa maning mau sempat udan gerimis, panitia khawatir mbok sampai udane tambah deres, orang mau bosok banjir sekalian di lapangan. Khawatir akhirnya wau panitia sambutan, lurah sambutan tikap langsung kulo. Niki kan bijaksana panitiane. Tepuk tangan dingin dong. Mas Pak Babinsa, Babin Kamtibmas, matur nuwun. Jenengan mewakili Forkopimcam niki sampun hadir rawuh mriki, satu kebanggaan bagi kami. Jenengan membersamai kami pengajian sampai jam pira mau ya? Sampai jam gangsal sonten, Pak Tentara, Pak Polisi, aman nggih? Aman. Terima kasih ya Allah, ganteng-ganteng banget polisi ini, alhamdulillah. Malah anak sing lagi hamil 8,5 bulan kayak barang ya gitu. Kalau polisinya subur, tandane masyarakat makmur, Allahumma. Di antara polemik hari ini, polisi dengan segala apa nih ya? Dengan segala problematiknya. Hari ini Pak Polisi malah tiga rawuh mriki membersamai pengajian. Tandane nang Kota Tegal polisi masih punya citra. Tepuk tangan saya bisa maning. Matur nuwun lho, Pak Polisi, kula nderek seneng. Polisi memang harus mengayomi. Kula nek macan niku tenggene mobil patroli polisi siap mengayomi, melayani, dan melindungi Anda, nyong batin. Deneng kaya rasane dinafakoi, nyong batin. Ternyata memang polisi harus sesuai dengan sumpahnya. Tri Brata. Kami polisi Indonesia, satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, kepingin tahu lanjutannya, Pak Polisi? Undang saya di markas Anda. Jangankan Tribrata mung telung blindi janjine, Sapta Marga nyong apal, Pak Tentara. Sapta Marga. Satu, kami warga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Empat, kepintar lanjutannya, Pak Tentara, mau ngesuk maning soalnya nang kene sering diundang nyong. Lagi ngirit materi. Sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu huwal aqlu la dina liman la aqlalah. Agama adalah akal, tidak dianggap beragama orang yang tidak menggunakan akalnya. Mulane regane batuk merga ana ilmune, regane badan merga ana adabe, regane ati merga ana iman takwane, regane lambe merga ana liftike, mergana dikire sing lipstick abang menger-menger kaya lohan. Regane batuk merga ana ilmune, regane lambe merga ana zikire, regane ati merga ana iman takwane karo Gusti. Mulane regane sapi niku ana ning daginge, semakin lemu badane, semakin gede badane, maka semakin larang regane. Betul. Berarti harga seekor sapi terletak di dagingnya. Beda anak kewan langka dagingnya, tapi harganya luwih larang ketimbang regane sapi. Ya gue manuk perkutut. Manuk perkutut langka dagingnya. Langka daging apa daging kabeh? Langka dagingnya. Manuk perkutut langka dagingnya. Tapi kenapa harga manuk perkutut malah bisa lebih larang ketimbang regane sapi? Karena harganya manuk perkutut berada di suaranya. Pertinyi ini, pertinyi, pertinyi, di manakah letak regane menungsa? Apakah regane menungsa ana ing daginge? Nek regane menungsa nang daginge, silahkan jenengan saingan karo sapi. Mulane zaman akhir kados niki, ayuh kula jenengan ora usah muluk-muluk cita-citane dadi apa. Cukup selamat kuwi beja. Tekulang. Ora usah muluk-muluk cita-citane kepingin dadi apa. Cukup selamat kuwi wis beja banget, Bu. Anak ora kudu ranking siji. Asal sholat, manut, ora judi slot, ora pergaulan bebas, wis selamat banget zaman akhir iki. Duwe bojo lanang ora usah dituntut, duwe 300 triliun. Tanggane nyowi ana sing ngucap, Mas ngana sampean di penjara 6 tahun, asal nyong nampa duit 300 triliun nyong ikhlas. Ora usah nuntut suamine dadi apa, asal wong lanang salate ora ketinggalan, eman karo anak bojo, tanggung jawab, ora judi slot, ora togel kuwi cukup. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Semono uga jenengan Bu. Tiang estri ora usah dituntut apa-apa, Pak. Cukup dhe bojo wadon sing manut, salate ora ketinggalan, ora geal-geol nang TikTok wis cukup. Ora usah wong lanang nuntut, mumpuni nyong kepen dhe bojo wadon sing ayu. Kepen dhe bojo wadon ayu ora modali skincare. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dimodalin. Kalau istri tetangga cantik, Istri sendiri dong dirawat, betul? Betul. Lah, nuntut kepingin duwe bojo ayu ora modali skincare. Alah, mumpuni ora usah skincare skincarean. Asal rajin wudhu, jaga badan, insya Allah langsing, bening, glowing, putih. Yang mana bojo karo bihun. Modali skincare ora. Siki sing ora nganggo bedak, nek natural ki malah larang regane, perawatane, suntike, urung doktere. Nggih, Bu, nggih. Alah, mumpuni ora skincare skincarean. Sing penting ayu, putih, menengan, pinter masak. Yang mana bojo karo magicom. Putih, pinter masak, menengan, meneng-meneng mateng malah. Lah, ketika kepingin duwe wong wadon solehah, suaminya dong yang dibentuk jadi suami sing soleh dingin. Lah, kepingin duwe istri solehah, bojo lanang sholat ora pernah, Jumatan bolong-bolong, sandale ora tau katon nang masjid, malah katon nang masjid pas Idul Fitri tok. Ana wong lanang kene kaya kuwe? Maka donge pecise warna apa? Pak Babinsa selamat pecise putih soalnya. Ora usah nuntut sing warna-warna, kepingin dadi wong sing apik ya dimulai dari diri sendiri. Soalnya maaf maaf, wong lanang dina iki ora usah nawi dituntut apa-apa, ora usah, cukup sholat, tanggung jawab karo keluarga, eman karo anak bojo, wis cukup. Nggih, Bu, nggih. Nggih, Bu, nggih. Soalnya maaf ngapunten sangat. Dadi contoh kuwi sing susah zaman saiki. Bu. Bu. Mai contoh kuwi gampang. Tapi dadi contoh kuwi sing susah. Soalnya saiki akeh wong sing jarkoni, bisa ngajar, ora bisa nglakoni. Ya kuwe kaya mumpuni. Siapa bagi sing ngomong? Nang ngarep dewek mancing emosi. Jarkoni kaya mumpuni. Ngarangnya ya lagi belajar bareng-bareng Yus Artina. Ngarep dewek mancing-mancing. Sallu ala Nabi Muhammad. Belajar zaman saiki ora usah muluk-muluk dadi apa, cukup selamat ki wis beja. Oh, saya nunggu adzan mawon. Nek adzane sudah berbunyi nembe kula break. Atus niku, Pak. Heeh. Mriki keluarga Nahdien apa kata Muhammadiyah? Nahdien, kula nderek mawon dan saya menyesuaikan kok. Kula nggih sering diundang pengajian kali keluarga Muhammadiyah. Lah, di Muhammadiyah niku senenge kula selalu on time. Ngaji habis duhur mesti naik jam 1.30. Soalnya supaya mboten ketabrak sholat asar dan kita mboten nabrak-nabrak sholat asar. Ngatos niku. Saya nunggu adzan, menawi ada adzan asar yang paling gasik dan paling banter monine krungune jelas, kita break sejenak, lebar adzan lanjut ngajine. Cocok? Setuju? Sallu ala Nabi Muhammad. Kenapa, Miki, ya? Mulane Allah yarham al-maghfulah Mbah Kyai Khudori Tegal Rejo Magelang titip pesen, nang zaman akhir kayak nang zaman bumi tambah tua, maka kepingin urip beja mulia, mangano sing enak, turu sing kepenak. Bareng-bareng, mangano sing, turu sing kepen. Kene tengah nyong takon. Assalamualaikum, Bu. Cara piyayi wong Debong Lor mangan enak niku dahar napa? Urap, terus sambal terasi, terus kangkung, jengkol, terus langsab. Oh, sayur asem. Sayur asem, goreng gesek, nyambel terasi. Iya, kuwe cocok kuwe. Mangan enak cara wong Debong Lor nyayur asem, nyambel terasi, goreng gesek. Barang-barang sebisa maning. Mangan enak cara Debong Lor nyayur, nyambel, goreng. Krungu kayak gitu dadi kencot rasane nyong, Bu. Tapi maaf maaf, mangan enak niku cara Mbah Khudori dudu mangan laweh apa. Mangan enak iku adalah wong sing seneng puasa. Seneng apa? Seneng puasa. Wong ngempet nafsu, ngempet ngelih, sekali mangan apa be mesti ngamel. Nggih mboten? Apa maning wong seneng puasa. Kali tergelincirnya matahari sampai terbenamnya matahari ngempet nafsu, sekaping nafsu, bareng adan maghrib ora usah ngojari lawuh apa, asal tong tong bleng adan maghrib ngunjuk seteguk air putih berasane wis marem. Betul, laras? Mulane wong puasa dongane ampuh ya, wong puasa dongane mandi, wong puasa dongane mujarab. Soalnya napa? Ula, tahu ula? Ular, ular. Ular secara kene apa? Ula. Mungkin seneng nganggo tenaga dalam ulu. Nah, iki ada nasar temenanan. Sampun ada nasar, lanjut maling ngaos nggih, Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Dinumi telake. Mau ngoyat. Tapi di kupon Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya kaparingan umur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah sing boten manfaah. Amin Allahumma. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Salatnya wajib, ngajine wajib. Jalanaken wajib tapi nyepelekaken wajib niku ya salah, niku ya dosa. Pramila wonten tenggene kitab namanya Sulamut Taufik dijelasaken nglakoni ibadah wajib tapi njur menyepelakan ibadah wajib yang lain maka dihukumi murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Dia niku separone imane rusak gara-gara nglakoni ibadah wajib tapi nyepelekna ibadah wajib sing liyane. Contoh niki. Puasa Ramadan tahun 2024 ternyata tesi ana sing bolong durung diqodho. Wis manjing Ramadan tahun 2020 Sing tahun wingi niku tesih dereng disarutangi. Niku cara Sulam Taufik Anda dihukumi murtad khofi. Niku separone iman rusak. Terus pimen mumpuni anu kelalen? Ya, nek kelalen maka fokuslah ngibadah puasa Ramadan sing tahun iki dingin. Lebar Ramadan 2025 iki selesai, di luar bulan Ramadan cepet-cepet nyarutang puasa utang 2024 disit gue pirang dina. Ini dengan cara nggone nyarutangi, pertama jenengan ngucap dua kalimat syahadat sebagai tanda jenengan taubatan nasuha, memang bener-bener kelalen sing tahun wingi dereng disarutangi, dereng diqodho. Yang kedua, jenengan cukup dengan cara puasa nyarutan sing tahun wingi, karena memang gone utang bolong puasa niku ora dilakoni pas wingi karena memang kelalen. Nek kelalen gitu, nek kelalen berarti cukup nyarutang puasa dengan cara utang mien disarutang di luar bulan Ramadan. Tapi nek sengaja mesti dosane kuwi luar biasa, mboten namung murtad khofi malih niku, murtad tenanan, apa maning sengaja wegah dan tidak mau menjalankan. Maka carane ya tetap taubat, lebat taubat jenengan ya nyarutang puasa plus bayar fidyah. Tak ulang bisa bedakna ke supaya anak fakih yang disampaikan sepisan maning, Bu. Ya, karena manganta wajar apa pengono karo tikunya. Supaya nafaki sing tak sampekna. Dadi nglakoni ibadah wajib tapi ngepelek nang ibadah wajib sing liyane niku murtad khofi. Setengah iman gue rusak. Maka kalau memang kelalen anu utang Ramadan 2024 durung disarutangi, wis manjing Ramadan tahun 2025, maka nggone nglakoni fokuslah puasa Ramadan sing tahun 2025 dingin. Mengko nek Ramadan 2025 wis pragat, di luar bulan Ramadan jenengan wajib untuk mengqodho atau nyarutan puasa sing bolong tahun wingi niku nek kelalen. Tapi nek pancen sengaja jenengan sekedap mandan berebet-berebet ya, tandane wis alarm kudu rampungan pragat gone ngaji. Ora ya, Bu, ya. Kan nanti jam 5 sore ya. Oke. Tapi lanjut ya, Bu. Tapi nek utang puasa Ramadan 2024 sengaja pancen jenengan karena nggak kelalen, karena sengaja pancen ya wis lah, anu utang iki ora apa-apa, gampang esuk maning. Nah, gue nang luar bulan Ramadan 2025 karena wis keluar satu tahun yang lalu, maka ya nyarutang qodho, yang bayar fidyah dengan cara utangi pirang dina gue bayar fidyah saben dinane bayar sakmud. Sakmud gue maringi beras karo fakir miskin dan duafa. Satu mud sama dengan 7 ons merawi dihitung nanang hitungan saiki. Satu mud gue 1 ons. Berarti nek contoh jenengan pancen sengaja gue utang sing tahun wingi ora disarutang, wis manjing Ramadan tahun saiki, berarti kan wis keliwatan rong Ramadan, esi tetep bisa urung disarutang dengan sengaja, berarti yang mengqodho puasa, yang bayar fidyah. Paham gak, Bu? Mulane ki mumpung esi ana pirang dina mbokan jenengan tesih ndek utang, eling-eling supaya kula panjenengan sedaya nganti ora disebut murtad khofi lah kados niku. Soale ngapunten, kadang-kadang barang kula panjenengan sedaya ngibadah ning gampang nyepelekna. Niki sing kula panjenengan sedaya kudu paham. Ngesuk apa maneh iki pengajiannya dalam rangka menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Bagi ibu hamil, ibu menyusui, maka panjenengan kok niate wis diniatna nyong tetep kepingin puasa Ramadan ya Allah, dengan cara sahur makan makanan yang cukup, makanan yang bergizi. Ternyata pas Ramadan tengah hari klikikan lemes pan pingsan, maka silakan jenengan boleh membatalkan puasa, tapi niate sadul hayah. Napa sadul hayah? Nyambung urip. Soalnya ya Allah, nek kula niki tetep puasa mesti kula niki ora kuat. Dan niki temenan wis lemes banget, kula kritis keadaane, maka saddul hayah boleh membatalkan puasa. Maka nek niate batalna puasa gara-gara saddul hayah, nyambung urip merga awake dhewek memang lemes banget, maka di luar bulan Ramadan hanya berkewajiban nyaur utang qodho. Tapi nek jenengan pas lagi batal puasa niate, "Ya Allah, nyong tak batal puasa lah, soalnya ki nyong melas bayine," maka berarti jenengan khawatir karo dua nyawa, nyawa awake dewek ya nyawa bayine, maka jenengan di luar bulan Ramadan ya mengqodho ya bayar fidyah. Paham gitu, Bu? Nah, neng esuk ibu hamil, ibu menyusui, sing kirane kok bulan Ramadan tetep jenengan diniataken puasa dingin. Tapi kok ternyata setengah hari atau arepan asar ndilalah wis pancen lemes banget, maka diniatna saddul hayah, nyambung urip mamane. Ora usah mawi khawatir karo anake. Soale nek pancen niate jenengan puasa, justru puasane kok kuat, sari-sari ning jenengan gone puasa niku berkahi karo bayi sing dikandung plus bayi-bayi sing disusui. Tapi rata-rata ketimbang malah justru nuwun sewune mengorbankan kabehan, maka ketika Ramadan sing penting wis diniati sahur. Niate sahur, jenengan niat ibadah wajib, tapi ternyata memang keadaan yang jenengan lemes, maka niate batal puasa dengan dalam rangka saddul hayah, nyambung urip, supaya ketika di luar bulan Ramadan jenengan hanya berkewajiban mengqodho, nyaur utang puasa Ramadan. Saged paham nggih, Bu, nggih? Moga-moga sing maha makan Gusti, termasuk para pekerja berat. Contoh jenengan duwe garwa, garwane jenengan kuli. Lah, jenenge kuli kan nyambut gawene di luar umumnya nyambut gawe, tukang ngaduk semen. Iya, Bu, ngaduk semen, ora ngaduk bata. Ngaduk ya kan semennya dicampur pasir, pasirnya dicampur semen. Sing salah siapa? Sing salah sing ora salat. Ngaduk semennya mikinya lagi kandang ke Bu Garfa munggah maning ngaring panggung. Asistennya nyong takon, "Anu, kayak napa sih wau panggungnya anu ambruk apa pimen?" "Anu kue panggungnya geser dadi ditambal." Ditambal karo diganjel kue beda. Dikira ora krungu, nyong krungu. Dan tukang ceramah ki krungu apa iki dipikir. Nyong krungu iku nyong mikir. Oke, Bu Garfa kowe ngerti ya. Ditambal kuwi berarti barang sing bolong. Untu ditambal, ember bolong ditambal, ya Bu ya. Sesuatu hal sing kudune ora bolong kok bolong, maka nggone dandani dengan cara ditambal, Yusartina. Beda maning sesuatu hal yang sudah berdiri kok abot sebelah ataupun dhuwur sebelah, berarti diganjel supaya dhuwure pada kayak gue Yusartina. Lah, asisten nyong takon, "Anu panggungnya geser apa ambruk?" "Anu geser, mulane ditambal." Ya salah. Diganjel men ora geser kayak gue Yugarfa. Mulane kuli ngaduk semen campur pasir ya iki lengkap. Ngaduk pasir dicampur semen ditambahi banyu, nah melu lengkap maning gue. Cara kene apa? Adukan semen nek nanggonku. Nah kene padha bae. Kuli ngaduk adukan semen campur pasir ditambahi uyah. Malah tambah uyah sekalian. Ini kan pekerjaan yang memang memerlukan tenaga yang over, yang perlu power. Jebule ternyata sing tengah hari panas mentrak-mentrak gue. Wis niate puasa, tapi jebule memang agar dilanjutna puasa ya malah justru kritis ke rumah sakit, bayaran kur sedina paling 125, melantek gue berobat, anak ora madang sidane. Lah sing akhire wong niate wis puasa iki, tapi niate memang nggo kerja cari nafkah, nek ora kerja nah anake ora bisa buka puasa, maka nggone batallah puasa saddul hayah, nyambung urip. Jangan sampai niate warna-warna kok malah dadi repot nggone nyaur utange. Nek niate saddul hayah nyambung urip, maka hanya berkewajiban untuk mengqodho nyaur utang puasa. Paham nggih, Bu, nggih? Saking senenge niki warga RT 1 nyambut datangnya bulan suci Ramadan. Mulane kula panjenengan sedaya ngontenaken pengajian hari ini karena Kanjeng Nabi ngendikaaken idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Apabila datang bulan Ramadan, pintu-pintu sorga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan setan-setan dibelenggu. Setane dibelenggu ke dibandak, dibandak ke dicirat, ikut diikat, diikat ke didadung, didadung ke ditaleni, ditaleni cara kene apa? Apa? What? Cang? Cancang apa cangcang? Oh, cangcang. Jabret debong lor kene bahasanya campur Cina ya, Ibu, ya. Cang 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 ati ki cang cang. Tak ulangi. Kalau datang bulan Ramadan, pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicang-cang. Cang, cang. Itulah kenapa nek puasa bulan Ramadan rasanya enteng. Nggih mboten? Ingin jalan puasa nisfu Sya'ban, paling kur puasa 3 dina lah, kerasane abot nemen. Rasane dina ora sore-sore. Puasa Rajab wingi lah. Jenengan puasa silihane ora, rasane kuwi abot nemen gone puasa. Kenapa? Karena nang bulan sejabaning bulan Ramadan godaannya lebih kuat. Beda nang bulan Ramadan. Nang bulan Ramadan kita puasa rasane enteng. Sebab nang bulan Ramadan setane pada dicangcang. Mulane ketika puasa bulan Ramadan rasane ati adem, atine tenang, puasa pun rasane fokus. Soalnya nang bulan Ramadan setane pada di cangcang. Pertinyi ini kenapa nek nang bulan Ramadan setane pada dicangcang? Nek bulan Ramadan esyana wong Islam badane sehat ora meriang, tapi kok lebar macul nyedot es nang pinggir dalan. Kuwi nggone sengaja ora gelem puasa, anu digoda setan, apa karena ketempelan setan? Ketempelan. Kan setannya pada dicangcang. Tak ulang nggih. Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Nek bulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicancang, tapi esiana bae gue. Wong sengaja ora gelem puasa nyedot es nang pinggir dalan nang isor wit gedang. Kuwi nggone sengaja ora gelem nglakoni puasa, anu digoda setan, ketempelan setan, apa kesetanan? Kesetanan. Lah kan setannya pada dicancang. Apa? Ucul. Oh. Angger bulan Ramadan nang Debong Lor setane pada ucul. Memper. Bulan iki maaf, wong kok seneng puasa, bulan Ramadan puasa mesti rasa enteng. Nang luar bulan Ramadan be biasa puasa. Wong angger biasa puasa, dongane mandi. Wong biasa puasa, dongane ampuh. Contohnya ula. Ulu, dari ulu. Ulu. Kok gelem puasa? Racunnya mematikan. Ula dumung, ula kobra, ula weling, ula welang. Sekali matuk, racunnya mematikan. Sebab sekali mangan, langsung 40 dina ora mangan maning. Gue ula sekali matuk racunnya mandi. Beda kalau ula banyu, ula kadud. Ula banyu lah kadut isine mongon bae. Ora ana racune mung bisa ngentat-ngentut trok. Ula banyu. Mulane jenengan ke apa maning ibu? Seorang ibu doane langsung kepireng langit pitu, dongane mustajabah. Apa maning nggo anak-anake? Soale napa? Anake ngaji ben ilmune barokah. Ngene sekolah pinter, lanjut bablas kuliah, bar kuliah terus rezekine gampang nggo nikah. Mamane muasani anake. Aja mangan bae. Yang ngono dilanjut gere mangan lagi ngunyah langsung mandek ini iki. Ya lanjut bae ngono ora apa-apa. Oh, seorang ibu ben anake sukses, barokah tujuane, maka bapakne puasa Dawud, mamane puasa Senin Kemis. Dawud ora sanggup, Senin Kemis ora kuat, silakan dina lahirnya anak dipuasani. Nek nang cara Cilacap puasa weton. Cara kene? Sami mawon. Dina lahir anak dipuasani aja mangan bae. Lah mumpuni anak ini 12 mumpuni. Abot nemen saben dina puasa. Nek anake 12 puasa ora kuat nirakati anake, anake disedekahi. Dengan cara apa? Setiap sedekah sebut asmane anak atau bojo, ya Allah. Ki nyong sedekah, muga-muga lantaran sedekah iki anake nyong ngajine pinter, keluargane kula adem ayem tentrem. Lantaran sedekah niki ya Allah, muga-muga bojo lanangku ora kepincut perawan. Ora kepincut bojone tanggane sing ayune kaya alise kecelit Madura, lambene kaya iwak lohan. Disedekahi, ditirakati. Duit sedekah ora duwe. Sampai-sampai puasa muasani anak ora kuat. Nek lebar sholat maghrib, mamane bar sholat aja langsung plecing minggat. Bar maghrib bablas tekan Isa, putra-putri dikirimi hadiah Fatihah ping 40 ji. Ping 40? 40? 40 ji. 40 ji ora kuat, silakan ping 7. Ping 7 ora sanggup, ping 3. Ping 3 ora kober, ping sepisan. Sepisan ora bisa, ya kerep-kerepmu anak-anakmu kok. Jadi hari ini Bu, kepingin urip mulia, mangano sing enak, mangano sing diseneng puasa, ngempet nafsu lah zaman akhir kayak gitu Bu. Zamane zaman wis tua, wis mangan sing enak, turu sing kepenak. Turu kepenak niku dudu merga kasure empuk. Turu kepenak dudu bantal gulinge sing bisa ngentut. Min sadurunge rabi, nyong ora percaya nek bantal guling bisa ngentut. Bareng payu rabi malah ngerti entut mambu nanas nyong ngerti Bu. Temenan saestu pas malam pertama rasane grogi pating krembut jan entut mambu nanas temenanan. Rasane grogi wetenge mules arep tek padhe kresek jane kentut. Tapi kan orang anak kresek tek kimput-kimput Bu. Bareng kimput malah monine dawa tit. Bojoku jawab, manise. Pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin. Nang jero kamar kepentut tit, Mbak Kakung jawab, bar mangan badang apa? Jebule turu kepenak dudu merga kasure sing empuk, dudu bantal guling sing bisa ngentut. Bukan lamanya durasi tidur, tapi turu kepenak adalah wong sing seneng melek bengi, seneng melek dudu karena ngelilir kepingin pipis, melek bengi qiyamul lail, ngibadah ana ing tengah bengi. Maaf maaf ke, wong kok tengah bengi sila, tengah bengi sing liyane sare jenengan melek, walaupun dagang maring pasar mangkat jam 1, asal nggone dagang niate jujur, nafkah nggo ngibadah keluarga. Maka walaupun dagang tapi melek nang tengah bengi niku disebut qiyamul lail, ngibadah ana ing tengah bengi. Apa maning kok sengaja melek bengi nggo zikir, sholawat, tahajud, sing liyane turu jenengan telepon Gusti Allah. Aja kelalen nomor telepone pacar berak kelalen. Masa nomor telepone Gusti Allah malah jenengan kelalen. Pira nomor telepone Gusti Allah? 2 4 4 3 4 bareng-bareng. 2 4 4 3. Niki namanya sholat 5 waktu. Jumlahe sedina 17 rokaat. Geniku subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Nek ana masalah curhati karo Gusti Allah tengah bengi telepon. Telepon Gusti Allah. Nek biyen urung ana WhatsApp, urung ana BBM, biyen angger telepon tengah bengi kan bayarane murah. Wis bayare murah, sinyale banter, bening banget nggone suara telepon. Nah kuwe sing liyane sare jenengan telepon Gusti Allah. Ana masalah curhate karo Gusti Allah. Ya bersyukur hari ini ana masalah gawe status. Nyindir tanggane gawe status, ana masalah karo mertua gawe status, nyindir bojo gawe status, oleh arisan gawe status, ora oleh arisan gawe status, kondangan gawe status, kondangan wedange tae pahit gawe status. Ya bersyukur sih hari ini wong wadon ana masalah apa-apa ini ku digawe status. Akhirnya apa? Isi hati tercurahkan. Soalnya nopo? Ketimbang maring psikiater, maring psikolog, masalah kesehatan mental hari ini status media sosial bisa nggo curhat, nggak masalah. Cuma maaf, ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Efeknya teng media sosial, nek jenengan de masalah, kok digawe status, sing sengit karo jenengan malah seneng. Ngerti jenengan masalah, sing sengit malah keprok, bener keprok ora karo tangan, karo sikil. Ya, ke ana masalah. Mata burusan gawe dikentongi, dibedugi kuwe malah. Cuma memang zaman akhir kados niki wong gawe status akhirnya menjadikan wong mikir sing durung bojo iki kudune karo ngadeg apa karo jagong ya pancen ya. Iki karo ngadeg, ya Allah. Wis nganti jam 5 kon ngadeg iki jan. Panitiane dume bayari segala dewek pancen. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, menurut catatan sipil, menurut catatan capil, tingkat pernikahan di Indonesia menurun drastis. Pancen bener nih. Kula niku saderenge corona, menawi bulan Rajab karo bulan Sya'ban, acara nikahan pengajian kuwe ramene luar biasa. Lah hari ini pengajian kula tetep ajeg, durasi jadwalnya tetep padat. Tapi ternyata rata-rata niku pengajian umum kados niki. Acara pernikahan niku bisa dihitung nganggo jari malah. Dan memang ternyata betul menurut catatan capil, pernikahan teng Indonesia menurun drastis. Kenapa? Salah satu sebabnya akeh wong duwe masalah keluarga digawe konten, digawe status, sehingga zaman saniki bocah sing kudune cukup umur ternyata takut menikah gara-gara jarene nikah kuwe medeni, nikah niku sangat menakutkan. Nyatane kae sing wis nikah duwe anak malah utang duit mari sing urung nikah. Niki sing akhirnya pernikahan di Indonesia menurun drastis, sampai-sampai ada bahasa jan elek banget ya, statement nang media sosial, "Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin." Ngecek. Ora percaya kalau rezekine Gusti Allah temen. Masa wong Islam pesimis nemen? Loh, udu keke maksude mumpuni. Maksude sedurunge duwe anak kuwi sing mapan, sing sugih ben mulyakna anak. Ngerti sekang sapa mulyana anak kudu nganggo harta? Ngerti sekang sapa mulyana anak harus pakai duit? Maaf, maaf. Nek anak bahasa "jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin", nyung lahir nyong. Lho, kula niki saking anake wong ora duwe, bapane kula tukang ngarit, mamane kula ngrewangi bapane ngarit. Kawit cilik nganti tekan gede saya dibesarkan tenggene wong ora duwe, ngono kadane miskin nemen. Kakange kula berarti wonten kakak lanang anak kakak wadon arepan sekolah bayar SPP kudu dadi buruh buangi damen. Tahu damen enggak? Jerami, jerami. Jerami bosok nang sawah, mambune kayak ngapa, abote luar biasa wis teles. Arep bayar SPP anak sing pada kerja nyambut gawe. Kula dari sejak kecil umur 5 tahun dadi pangon wedhus, wedhus nyong 43 lanang kabeh, sing wadon kuru nyong tok. Tapi nyong ngono wedhus nyong sing ngangon. Dari sejak kecil bisa nih ceramah kayak kendel, punya keberanian untuk ceramah nang ngarep wong pirang-pirang. Kula niki bakul es lilin keliling kula. Wis angon wedhus karo dodol es lilin keliling. Arepan ngaji bayar duit infak TPQ, anak kudu kerja nyambut gawe dingin. Kalau prinsip itu dimiliki oleh orang tua kita zaman dulu, ora mungkin lahir kula jenengan. Jenengan zaman biyen boro-boro mangan sega. Mangane ya gaplek, oyek, gatot, grontol. What is a grontol? Sega jagung. Nggih, Bu, nggih. Kemutan apa ora? Ini boro-boro mangan sega. Poro-poro mangane iwake lawu daging ayam. Ini mangan daging ayam ora nibani sebulan sepisan. Mangan daging ayam ya ngenteni bapane bali selamatkan. Nggih, Bu, nggih. Bapane bali selamatan saking hajate nggone tanggane lah kene nggone ngenteni arepan mangan daging ayam karo nyekel piring seng. Kemutan piring seng apa ora? Biyen aku ndek piring seng, kono ora tuku. Warisan sekan bae. Wis piringe sing bolong tengahe disumpel bakaran plastik. Kemutan. Kemutan jenengan, kemutan. Kelingan kabeh ki nyekel piring sing disumpel bakaran plastik merga bolong. Bapane bali selamatan, ya Allah, dintenteni banget banget tekan madhep mati lampu. Tapi ngrasane ngeli banget kepingin nyicipi mangan daging ayam. Sega berkat dibagi bocah lima. Bapak mamane ora kebagian daging, yang jenenge daging ayam selamatan kan mau secuil. Dibagi bocah lima ya sesewir-sewir. Segane mlebu cangkem dagingnya tulare lambe tul. Segane mlebu maning dagingnya tular tul tul. Sing penting kan mambu amise. Segane entek dagingnya si wutuh lagi gonger dipangan lawaran. Pas gonge, pas terakhir dagingnya gue mangan lawaran, ya Allah, rasanya enak temen, kanyal kanyul kanyal kanyul, ya Allah. Dan orang entek entek jebule bakaran plastike. Kemutan apa ora jenengan, ya Allah, gue jenengan sing guyon nglakoni nyatane urip sukses ayu-ayu gede-gede lemu-lemu yang nuntutan kabeh maning. Kan wong tuane kita saking orang duwene memuliakan anak dengan segala macam cara. Orang anak bayi istimewa nek kayak bayi menungsa lahir ora anak di anak-anak nah diutang-utang tanggane. Mulia apa ora kulon jenengan? Mulia merga dimulyakna nang wong tuane. Leres, betul. Maka maaf maaf ngapunten, jangankan sing sugih, sing melarat pun kita-kita niki mengusahakan kepriwe carane kudu memuliakan anak. Tapi maaf, biyen bu anake wong sugih kaya napa kepingin ngesuk napa warisan tetep kecil iki kudu ngerti nyambut gawe, karena tenggene kitab dijelaskan kalau wong tuane sugih tapi cawete anak sempake celana daleme anak sing wis balik esi dicucik-cucikna, esi dikumbah-kumbah nang mamane, justru niku disebut orang tua sing durhaka karo anake. Karena ngesuk mben satu ketika anak panda di bumerang malah anake sing balik durhaka karo wong tuane gara-gara kebablasan nggone mulyakna anak. Sapa wong tuane kepingin anak ora sukses? Kabeh wong tua kepingin anaknya sukses. Tapi walaupun ke polisi, pejabat, bu lurah, DPR, bupati, anak wajib diajari carane nyambut. Nyambut. Bu anake wong sugih di mesin cuci rolas, tetep anak diajari carane ngumbahi pir, ngumbahi bad, carane nyekel sat, diajari carane ngumbahi cau. Katone sepele, katone jorok, katone maaf maaf ki ceramah ora berkualitas. Tapi maaf Bu, anak nek wis balik diajari carane nyambut gawe supaya nopo ora dadi bumerang nggo wong tuane. Saestu Bu, didik anak zaman saiki susah luar biasa. Anak ora pengertian. Boro-boro nun sewune diperintah ngerti. Boro-boro ora mawi diperintah pengertian, wis dituduh-tuduhna be pada ora ngerti zaman saiki. Ora oleh dibanding-bandingna, tapi ora dibandingna kepen bedane adoh. Termasuk nyong ki lagi ngomongnya pakai dewek nyong. Lah iya zaman saiki mantu tangine kawanan ora masalah. Lah biyen mantu tangine kawanan gone isin nganti 2,5 tahun. Kemutan betangine kawanan. Soalnya apa zaman ini zaman keterbatasan. Lah hari ini bocah gampang bantah wong tuane. Nok den ora masak gampang mah pesen GoFood. Masak ora enak, masak ora bisa, ara roi kok ora masak kok zamane canggih. Mulane wong tua tetep diajari anak-anak kon pada belajar nyambut. Nyambut. Alhamdulillah jam 3:45. Monyong nanjak jam 2:10. Insyaallah niki pun cukup nggih. Dereng cukup? Nanggap dewek. Soalnya ngapunten niki memang kula sudah beberapa hari belum pulang ke rumah. Tapi alhamdulillah ki bojone melu dadi gampang ditunggoni bojone iki alhamdulillah ditemani suami. Kok punda-pundi ora usah penasaran bojone wong. Dadakan kepengin ngerti bojone Mumpuni barang, ora usah ikut campur. Bojone nyong sing jelas ganteng. Ora ana bojo ganteng kaya bojone nyong, mbok nyong bojone nyong tok sing ganteng. Siliyane ora, sing gantengane Pak Polisi lewat. Jarang pulang ke rumah. Hari ini gue pindah tebi sangat. Saking mriki langsung pindah teng Purbalingga. Tebi banget gue. Oh, karena ini ora ngerti, wong ora ngerti arah. Kana kayak Purbalingga. Purbalingga ping gunung, dados ngapunten kula munggah nyuwun gasik dan panitia hari ini tak kasih apresiasi paling disiplin nggih panitia kene. Tepuk tangan dulu dong. Kayak gege ngajine munggahe gasik, acara depan panjang silakan. Mau ngucap mahalul qiyam nggih. Sesampune pengajian mawon kersane bagi-bagi, onyo tekane gasik ya munggahe gasik. Aja mas enggane tekane gasik munggahe keri kan melas Mumpuni. Ibu njab kan wis dibayari, ya men munyo sing dibayari jadi sing campur. Lagi kan alhamdulillah panitia hari ini saking Sahibatul Jannah kali MTS Rahmatullah mengadakan pengajian hari ini, mudah-mudahan kita semua ditetapkan imane, ditetapkan islami, ditambahi ihsane, kabar sehat, panjang umur, umur sing manfaat barokah, diparingi dzurriyyah soleh solehah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, kita dijauhkan dari wabah dan musibah, jadi masyarakat sing guyub rukun ahlul jannah, pungkasan iso husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun cengar rumin, samangke doa dipun imame kalian akhinal kiram, Ramo Kiai Masyayikh wonten ing tlatah Depong Loro mriki. Kula suwun kondurin Ibu, samangke doa dipun imami kalian Bapak Ustadz sumangga. Saking kala saestu Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, matur nuwun sampun membersamai kami, panitia, Pak Yai, tokoh agama, tokoh masyarakat, matur nuwun sangat telah derek amberkahi pengaosan dinten menika. Sabibare doa mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa, saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Karim. Terima kasih kami sampaikan kepada Ustaz.